Lho ya. Ngono nek loro rak ono batire ngono. Iya. Ingkar minggu rengang koro akarana akarnan marti siwi sinawang resmine kita sinopo sinokarto Pakarto pakaratine ngalemu luhur kang tumrap ning tanah Jawa agama ageme aji ya ha rasa papane warna-warna senadyan mung rong padha mawehi rasa ya ae ha ha ae ha ae ha ae aduh senenge banyune mari ramriya banyune bening ane semake yanti ogara lali perintindak kang suci ya Kletang lerang gadang nyangkeng marang aso sundi cinde angorerik mapinansa jamang gelatuk wilis ya budaya kita sami masyarakat guyub rukun lan nyawiji aja lali ayo sing ati-ati peperangan padha bangun negari aja nesu kuciwane gawe lesa mengatiku ayo padha maju supaya hidup bersatu
sesauran tabutin nabut olakan suwara pratandha siyaga butaling Marawatya ya sora gemuruh kata napa tarupa swara imbal katon sesauran tabutin nabut olakan suwara pratandha siyaga butaling Marawatya negari dimen merdeka. Ayon-ayon kambya gawe kumpul tekun sarta rukun gawe kang yuyut dadi srana iku kata jemu nyawiji ing manamu condonge kalebu. Ayon-ayon kambya gawe kumpul tekun sarta rukun gawe kang yuyut dadi
pot pirsa mirsani kepalan kami pilih lepat kula sagojo nyuwun pangapura ya ya selalalala ngelmu iku lelakone kanthi laku traing witarane tiyang tuturi handa yanti Tatan keprabangasi tul akara ae ha ae ha ae ha Semar iku sugih kawro sugih ilmu sugih kapintaran sugih donya lan tansah nyata lurah Semar Madya Nala ya Anjas moro hari mami Mas Miragola
Kreta kencana dadi titiane pasuryan dewa ra ana tandinge katon sumunan uga ning semake rangger dewa bisa nyeksekake ing sisih kidul tanah Jawa pemununge ana segara kang nyata gedhe ombake tulung kumulung ora gedan saben wayah rana jalma kang nyata pati sembrono kreta kancana dadi titiane pasuryan dewa ra ana tandinge katon sumunan uga ning semake rangger dewa bisa nyeksekake caritane wayang Ramayana ing negara Ngalangkadiraja Ratu Buta Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sita Anoman sikone putih sowan teman Sita dijamule konangan Indra Citranate ning Anoman Rawati gedhe Wong telu abot nangis garang-garang ya kandungan indah kandungan maju pranyata kang ketulono sanjama padha mlebu sanjama
rono jur gurino rangira yen bakal nuwuhke tresno nanging duh tibane aku dhewe kang namahi nandang rata kadung lara sambat-sambat sapa rina wengi sing tak puji aja lali janjine muga bisa tak ugemi Tas C Sapi turun bisa nendra kakodo mring wewaya angeridu ati Nyuwun sewu kagem panjenenganipun Bapak RW ugi Bapak Kadus